Ini kalau enak sama, ojo kuatir engko bagi hasilnya ngene lho. Dan apa mas? Ini tamu nih. Masuk gak? Masuk juga. Setuju. Tapi tenang kak, masuk tuh. Tenang, ojo kuatir, wis tok bagi rata. Nan ya. Singgal semongko. Kak ngapusi tuh ya. Sip pokoknya. Cintanya. Nyok. Nah, rezeki monggo. Ini bang, nyok. Matur suwun to ya. Piye to iki mosok aku yo ora mbawa nyep-nyep dhuwitmu lho tak slametne. Iki lho yo warung kudu pos, mbok cangkruk tok yo mosok ora sungkan karo mbak iki mangan jajan kok piye ngono kok. Wah ya, Don. Mangan alos tak bayari. Jajane apa iki? Paling nang ngenten iki salep berat. Yo no mas, jajanku kudu ditukoni. Iki lho jajane cek akeh karek milih. Lah yo ngono lho nyok ketok gagak nggo si kancane. Wis to, dok iki mbok pangan ra apa-apa. Lah perlu tak bayar sak kulite. Wah. Yo buka nah. Ngepo. Wes. Lho iki malah mangan lho bose. Bose malah mangan lho. Wis rene sak sore. Ngono, Wis total kabeh saiki. ditung ya. Jo nanti ditung. Aku menggorengan papat. Kowe piro, nyok? Aku telu. Kopine loro. Wis nah hitung kabeh nah. Kiman kopine loro, gorengane 7. Totale 275 mas. Ora masalah, Mbak. Aku tak bayar. Iki jek susuk 20.000 mas. Jaluk apa susuke? Anu Mbak, jalur koyo enak. Oh koyo sih mas, tak jukone enek. Ya iki mas koyoke. Ya nyok. Sawangi ya ben gelis. Ya wis gak apa. Padahal ben enteng wi. Ngomong wis. Wis ngono Don, aku tak balik sel. Oh iya nyok, atur suwun lho ya. Ya.